Para pamirsa ingkang kinasih ing Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus. Pinanggihan malih kalian kula Yusak Agung Wicaksana Seca saking GKJ Kelampok Banjarnegara, Klasis Banyumas Utara. Wonten ing wekdal menika dinten Rebo 21 Januari 2026 kula badhe ngaturaken waosan sabda winedhar kanthi irah-irahan aku dientasake. Sumangga para pamirsa kita mbikak kitab suci kita saking Jabur 52 ayat ingkang kaping 3. Aku dientasake saka ing luwing bilahi lan saka ing bladering rawa. Sikilku banjur didekake ana ing parang, jangkahku dikukuhake. Para pamirsa ingkang kinasih wonten ing Gusti, wonten cariyos tokoh inggih menika Horatio Gates Spafford. Menika ingkang nyerat himne It Is Well With My Soul utawi NKB 790 gangsal. Ingkang kanthi irah-irahan kendati hidupku tentram. Spafford menika satunggaling pengacara ingkang kawentar lan kasil ing kitha Chicago. Ananging ngalami ribeting gesang ingkang ageng ing gesangipun. Ingkang kapisan kalampahan ing taun 1870. Nalika Raja Brananipun telas awit katut kobong ing kitha Chicago. Ingkang kaping kalih ing taun 1873 sekawan anakipun estri kelelep ing seganten awit kacilakan kapal nalika badhe layar pinuju benua Eropa. Bejanipun garwanipun wilujeng saengga Spafford saged nusul lan manggihi garwanipun. Ing tengah-tengahing lampahing kapal ingkang dipun tumpangi lan ing pundi anak-anakipun sami tilar. Horatio nyerat seratan ingkang kawentar dados lagu rohani menika. When peace like a river attended my way. Manahipun Spafford rempuh luwihipun delewer ing pipinipun. Ananging saged nampi kasunyatan ingkang pait. Awit panglipuran Gusti langkung ageng katimbang raos sing manahipun ingkang sungkawa. Malah saking kawontenan ingkang mrihantosaken Gusti maringi nyanyian enggal ing manahipun. Ingkang ing tembinipun lagu menika dados berkah kangge tiyang kathah kalebet kula lan panjenengan. Sinten tiyang ingkang gesang ingkang boten ngadepi kaprihantosan lan kasangsaran? Sedaya manungsa ing jagat menika mesti nggadahi panandang senajan bobotipun benten-benten. Ananging ingkang baken nalika ngadepi kasangsaran ingkang awrat, kita kedah tetep budidaya ngraos-raosaken sapinten agenging sih kanugrahanipun Gusti ing gesang kita. Kados dene ingkang kaserat dening juru Mazmur, aku dientasake saka luwing bilahi lan saka ing
bladering rawa, sikilku banjur didekake ana ing parang, jangkahku dikukuhake. Menika paseksinipun Prabu Daud ingkang tansah karimat lan kalipur dening Gusti. Semanten ugi kita sedaya ingkang nembe ngraosaken panandhang, Gusti mesti badhe mitulungi lan paring kekiyatan ing gesang sauger kita tansah pitados. Makaten sabda winedhar wonten ing wekdal menika. Gusti Yesus berkahi. Amin.